kebalikan kulo nek krungu. Bismillahirrahmanirrahim. So, lek rezeki mbah putune. Oh iya. Sangat jauh. Jamput datang kali pak apa? Ada isok lukul Dewi nenek. Ayo dua. Lawang kurang landep patake. Jangan kirim kubu ini pak. Indah spot bro.
Trek lu. Trek lu. Mana ikannya? Sampean bertemu iki karo ngulon iki ya. Lah nggih, Pak, nek kulone niku. Ikannya masih melawan, Bro. Babon, Bro. Babon, Bro. Si. Melawan, Bro. Nggih. Alhamdulillah. Sik. Alhamdulillah, macup. Ya Allah. Ya Allah. Babon super iki. Tibo. Mantep iki. Di tanting tangan luru. Kasih jempol. Kasih mantep. Jempol. Oke. Mantap. Yo, diamankan dulu. Babon iki. Iki ora asli, Mas Begok. Gondol iki. Mun sampean gak melok ya. Kok ana kok? Kok ini kok? Kok. Kok iki babon iki kok. Watak loro macam karo kok. Oh, lolo kok. Kepete koyo ngene kok. Kepete kok. Lolo.